pelajaran kang ana itung-itungan lan akeh rumus-rumuse. Yen disawang marake mumet. Saiki kang dilakokke kanthi online. Penjelasane kudu nonton YouTube. Kanthi sabar tak sinaoni kabeh. Piye carane supaya aku rak mumet pikiran? Kabeh rumus tak sinaoni dhewe. Soal-soal tak garap kanggo latihan ndak dinane. Supaya aku iso garap dhewe. Lan seneng karo tugasé.